kowe rumah saku. Iya. Iki kene syukuran. Syukuran. Tasyakuran. Tasyakuran. Iki kitanan. Kitanan. Bener ora? Wong urip mergo wajib bersyukur Nah. atas nikmat dari Tuhan Yang Maha Esa. Bener, acara kaya ngene iki ora lokak ning malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh ning malah bakok. Didongakne Pak Nanang sekeluarga diparingi sehat wal afiat, Amin. diparingi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Yang hadir pada ibu-ibu para hadirin yang malam hari ini. khusus ibu-ibu didongakne semakin cantik. Amin. Wong wedok lek didongakne ayu seneng. Alah, Aku lho cocok ning mburi foto wong loro ambune remason ra. ora usah diomongno ambune. Ora usah diomongno ambune. Lah yo kowe tak mau ya ampun budhe kok ayu menan. Masa pas percaya. Ya ngono kuwi. Pokoke ibu-ibu, carane piye wong wedok ben seneng. Wong lanang kudu wajib ngelem ayu beres. Lah nak sing wedok terus kaya anu ban knalpot ngono kae. Lah nyapa? Ya ora apa-apa. Lah wireng lho, Pak.